Nggih kula terangno nggih, rungokno tenan ya. Jadi begini iki masalah kang sing ngarepku biasa bodoni kabeh, sedanten tanpa istisna tanpa napa? Begini ya, bodoni itu kan satu definisinya bodoni apa? Mengatakan sesuatu yang tidak sebenarnya, itu bodoni. Tapi problemnya jujur itu kadang itu ainul jahalah. Misalnya ada orang mau merkosa perempuan, atau mau begal, atau mau nyopet, atau mau asusila. Cawe dok mau ning ndi? Terus kamu jawab, oh di kamar itu. Orang itu darani jujur apa bodoh? Bodoh. Nah melihat itu gak perlu istisna, karena yang seperti itu orang gak darani ku jujur, tapi itu bodoh. Tapi masalahnya secara definisi itu namanya tetap jujur. Tapi secara teori sosial itu dianggap bodoh. Makanya ngendikane ulama itu perlu istisna apa ndak? Apa perlu istisna apa ndak? Kulo nu sering diceritani kanca-kanca sing kerja teng Malaysia. Wong wedok nang butuhe dikirimi. Lah iku sing ngirimi ora hasil kerja, kok utang. Tapi mengesahkan dirine merantone iku sukses. Padahal dikirimno dhuwit utangan. Mulane cara bapak-bapak kula. Kiai ku mergo kiai lehak diarani silaturahim. Asline iku ning omah rawani terus keluyuran. Berhubung kiai diarani silaturahim. Ketoke bener. Cara bapak kula niku wonge jujur. Wong biasa nak dolan ning kanca jenenge keluyuran, nak kiai jenenge iku asline ya mergo rawani ning omah. Terus keluyuran. Nah kiai kan ra pantes diarani. Lah akhire diarani wis kok sing ngaji aku ini kan asli bodoh. Nah, tak judono sejarah bodoh ini terbaik di dunia. Mboten iki nyata nih. Oh, aku sinau tenan. Wah, nah, soalnya iki kula njen jarak ngaji mepet suruh. Soale dawuh Nabi saatul ijabah meh napa? Suruh. Mana ngandel kula wis saatul ijabah niku akhiru saatin min yaumil jumat nggih sakniki niku. Terus kayak dongo terserah, ramandi ropok pokoknya dongo. Mati malah ribet. Pertama yang terkenal itu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim melakukan 3 kebohongan sing disahno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono tetap Nabi Ibrahim getun. Siji ketika ditakoi yang menghancurkan berhala ini siapa? Beliau ngendikan bal fa'alahu kabiruhum hada. Sekira usah nakwil cara nahwu aneh-aneh. Sing bener ya kabirum dadi fa'il apa? Kedua sing paling ekstrem iku Sarah iku ora ayu. Ya pokoke iki sing bojone elek ya rondok belajar lah. Wae ceritane iku bojone Nabi kabeh iku ayu. Mbah takdir mbah pancen desaine pangeran. Sarah iku ayu banget. Ana raja teng Mesir niku maniak wong ayu sampai ngongkon pasukane kon ning perbatasan ana wong ayu kon nangkep dadi operasional wong apa ayu ngene akeh wong di bojo elek ya wedi mau dadi terus sing liwat kok guyu sing liwat ku delala Ibrahim apa Sarah ku ayu banget ketangkep kan mergo sesuai definisi ayu terus diserahno ning raja niki saya menemukan orang apa cantik ayu. Nabi Ibrahim cara ora nabi ya jenenge Dakek. Dakek iku pinter. Sing kata Dakiyun iku Dakek. Lho bahasa Jawa ora akeh sing wali songo le dul. Asline bahasa Jawa akeh sing Arab. Apa akeh sing apa? Arab. Mufakat sangka muwafaqah apa? Seorang ndekne ngerti nek raja iki ape asusila mbek Sarah. Sarah iku ambek Nabi Ibrahim ya sering mangkel, tapi ngakoni nek Nabi Ibrahim nabi. Jadi bojoku oleh mangkel tapi tetap ngakoni keramatmu. Ya aneh. Ya jadi bojoku ya kudu mangkel tapi kudu yakin nek kowe iku keramat. Kudu wajib. Angel tapi kok angel butuh makom tertentu nih, butuh kelas tertentu. Ora ono ijazah ini. Singkat cerita iku dawuh Kanjeng Nabi mboten dawuh kula. Terus ditakoki Ibrahim. Iku Sarah iku apamu? Mikir, nak muni bojoku mesti aku dipateni mergo dianggap problem. Semuni hadihi ukhti iku dulurku. Lah anak ipe rak dihormati, wong dulur ayu rak dihormati.
Nak dekne muni dulurku, kan berarti calon ipar. Calon ipar itu mesti dihormati. Wong dia adik ayu nak mondok lah kan dihormati. Mulane nak ana keamanan tegas ning santri, mesti ora duwe adik ayu. Ayo nak keamanan iso tegas ning santri sing duwe adik top tenan. Lho kok guyu bab ora usah guyu. Keamanan pondok iso tegas ning calana sing duwe adik. Iso ya? Agak lah. Pengajian muslimat do ngantuk. Sing ngantuk wong ayu iso ngamuk. Mulane cara bapak kula nak ngajari, kowe sampeyan nak dadi kiai kok aja kereng. Ana kiai cerita, ngamuk cah dalem mergo mecahno piring. Mergo gak hati-hati, jare bapak, mesti bocah iku ora ayu. Mboten ya mergi mecahno piring. Misale sing mecahno ayu kowe ndek iso ngamuk, nggih mboten saged lah iki. Dadi wong ora usah munafik. Ora usah apa? Munafik. Terus saya izin kowe di jam iya majelis taklim fatayat. Sing ngantuk wayu iso ngamuk. Angel. Nek sing ngantuk elek. Mulane wong ora usah sok suci. Angel donya iku disiplin ya padha. Kowe disulayani janji ngamuk. Enggak disiplin jam 7 enggak hadir. Sing nyulayani janji sing ngutangi kowe. Oh gak apa-apa. Berarti pemicu marah itu karena nyulayani janji apa plus gak ono gunane? Plus gak ono gunane. Nyulayani janji lah tapi donatur. Lah ya wong ora ono sing bener. Maksudnya mesti ono bodoni ini, ono napa? Lah bareng bodoni aneh sarah ku wong wedok wis konane kono ku aneh. Munipe iku ben Sarah selamat, malah Sarah ngamuk. Kowe ku nabi apa? Nabi kok bodoh. Dadi aneh. Oh itu ku aneh. Duamu kan sempat ketemu ning kamar, sedurunge diserahno ning rajane ketemu ning kamar. Kowe ku nabi aneh. Nabi kok diamuk bojone yo panik, Nabi lah diamuk bojone yo panik. Ora kiai tok, Mbak. Nabi lah diamuk bojoku panik. Panik. Panik ora, maksudku iku sak donya sing Islam iku aku mbek kowe. Fa anti ukhti fil Islam. Walhasil terus Sarah iso nampa. Bareng raja iki kepengin menggauli Sarah, niate ya elek ingin menggauli Sarah. Itu sulat yadahu. Wa sulat yadu, ya cara fusah iku diwaca mabni majul sulat yadu. Tangane iku jimpe. Iku dongane Sarah iku aneh. Lah ya, Sarah iku mangkel Ibrahim tak dongane. Ya Allah, kula niku bojone nabi, ora pantes disentuh hadal fajr. Sing digo dalil bojone. Lah iki sing kowe ora iso marisi. Ya, nek ora cocok kok digo tawasul lho. Ora cocok kok digo tawasul. Dadi yo aneh. Dadi wis angel wong wedok iku angel. Gak ono rumuse. Gak ono rumuse. Mulane nabi ku pinter-pintere wong sak donya iku Nabi Muhammad. Ngurusi wong wedok ora ono rumuse. Bojo wong wedok ku kadilail awat, kaya iga sing bengkok. Mbok peksa lurus patah. Nek ora mbok peksa tetep bengkok. Wis ngono tok terus maukuf. Gak ono terusane. Cara aku kok menangi nabi, terus pundi? Ora ono. Iku nunjukno wong paling pinter sak donya wae ora di rumus. Aku muni ora iso, ora duwe rumus. Ora ono rumuse. Paham? Nak kowe memaksakan antuki mahu kasar tahu, tapi nak mbok barno tetep bengkok. Wis do ngalami kabeh ora usah diterangno. Tapi Sarah aneh ketika ape disentuh raja iku terus muni, saya ini istri kekasih jenengan, ora pantes. Ya musuni ya du fajirin. Terus sulat ya du. Nabi Ibrahim iku ya nabi tenan. Wes ikhtiar gak mungkin kono raja di pengawal salat terus. Bae diamuk lagi ndonga ben bojone iku selamat. Dadi padha aneh. Wong mangkel kok didongakno selamat. Masuk ngamukan lah ya wis dirasakno ngeliya lho Gusti. Kira-kira. Dadi padha aneh ya apa padha aneh. Singkat cerita akhirnya iku rajane nyimpulno nak iki ku setan. Jadi ya aneh dhisik iku mulane setan ku ya aneh.
Setan iku ibaratun sangka sesuatu sing luar biasa. Sihir setan. Mulane jare raja iki ngamuk pengawale kowe iku ora nangkep manusa ta nangkep setan. Berarti nek tak cekel iku jimpe. Bukti nak teori kula bener terus dihadiahi Hajar. Wong mangkel kok malah ngekek hadiah Hajar. Dhisik simbol penghormatan tertinggi wong nek wis dihadiah wong wedok aja terusno. Dadi kowe dakwah kok entuk hadiah oleh wayo iku berarti wis sapa ya? Wis stop. Iku dihadiah apa? Hajar. Lah sakjane Hajar dihadiahno ning Sarah sakjane. Awal-awali dihadiahno ning Sarah mergo raja iki roh kramate Sarah. Tapi suwe-suwe terus dikekno Nabi Ibrahim terus akhirnya dadi Hajar sing terkenal. Terus dawuh Kanjeng Nabi Ibrahim iku bodoni kabeh filah ewa semono ya ngrasa dosa. Kan berarti iku bodoni tapi terus bodoni kedua terbaik. Nabi Ibrahim rasa terus nomor sing ketiga niku mboten prinsip. Niku peristiwa perang Khandaq. Nak Quran istilahnya perang napa? Ahzab. Neng perang Khandaq niku rungokno tenan. Iku wonten tiyang kafir sing pun masuk Islam. Orang ini jenis diplomat. Rungokno jenis napa? Diplomat. Terus matur, "Ya Rasulullah, saya ini sudah Islam tapi la ya'rifuhu qaumi. Semua kaumku enggak tahu kalau saya sudah masuk apa? Islam." Terus perang anggapnya perang Ahzab atau perang Khandaq. Nak cara Quran perang Ahzab, nak cara ning tarikh jenenge perang napa? Khandaq. Sakjane sing bener nggih perang Ahzab karena koalisi sekian apa? Pasukan yaitu Yahudu Khaybar, Yahudu Bani Nadir, Nasara Najran mek kafir apa? Quraisy. Makanya disebut perang napa? Ahzab karena koalisi ini mau ngelawan Nabi semua. Padahal ini beda agama. Kafir Mekah itu tidak agama samawi. Yahudi itu nabinya Isa, Musa. Nasara Najran nabinya Isa. Semua orang ini berbeda. Delala kesepakatan mereka nyerang itu dina Setu. Wis pangeran oleh ngatur. Akhirnya sahabat niki matur ning gone wong Nasara. Wong Yahudi ku pecundang. Jajal jak perang saiki terus gak gelem. Mergo sahabat iki ngerti nak Setu iku mesti wong Yahudi gak gelem. Bareng ngono nang Yahudi, wong Nasrani iku bodoni kuwe. Wong Setu-setu kok ngajak perang, agak ngregani agama. Wong Setu-setu kok ngajak, iku agak ngregani agama. Iya, tak angen-angen aku ora diregani, Setu-setu kok ngajak. Saya wong kafir Mekah jan karo karepe kan wong ora pati iso ngaji kan kafir Mekah itu kan ora samawi ora napa. Singkat cerita terus kelompok-kelompok ini menjadi beda-beda semua. Mulane wong kafir mesti tahsabum jami'a wa qulubuhum syatta. Mulane wong kudu ngaji. Jadi keberhasilane Allah ngalahno pasukan Ahzab iku sakjane iku wa makaru wa makarallah wa wa khairul makirin. Murni sangka bodon-bodoni sing halal iki. Mulane Nabi nyebut bodoni sing halal nomor 1 fil harbi. Mergo Nabi ku tau nikmati berkahe bodonine anu ampun Mas'ud. Paham ya? Paham ya? Jadi nu'aimu kreasi dhewe bab apa? Kreasi dhewe. Bodoni ku kreasi dhewe. Mulane pertama sing oleh bodoni iku fil harbi. Mulane ngene tare-tare kana Rasulullah idza arada ghuswatan warra bi ghairiha apa? Warra bi ghairiha. Nabi itu kalau ngersakno perang, iku misale perang ape A ngendikane B. Nak ngendikan B C. Karena perang itu strateginya harus dirahasiakan. Mulane dhisik perang Badar menang diantaranya nggih niku. Ada titik yang diduga Muhammad pasti di sini. Mergo wong kafir untuk laporan intelijen Muhammad di titik ini. Ternyata pas hari perang Nabi gak di titik itu. Ya mulane wong kudu ngaji. Tetap sebagian itu barokah wa makaru wa makarallah wa wa khairul makir. Mulane Mbah Mun nggih guru kula sering cerita. Wong kaya apa hak darani menange iku mergo Khandaq. Khandaq ku gak sababul menang, ora sababul fauzi ora. Mergo ketika Salman Al-Farisi gawe Khandaq, itu pasukane wong kafir tetap ngepung Nabi. Dan mereka bilang Muhammad kekuatan sembakonya sampai berapa hari mau dikepung nanti kira-kira sembakonya itu habis. Artinya apa? Khandaq ini belum solusi banget, ya solusi tapi jangka pendek, solusi tapi jangka pendek.
Sing marai wong kafir kalah ini dawuh Mbah Mun. Allah iku gak trima nak kekasih iku dikepung. Mulane Quran ngakoni ning bab perang Ahzab fa arsalna alaihim rihaw wa junudal lam taro. Akhire sing ngalahno mergo ana angin apa? Ribut. Berarti perang Khandaq atau perang Ahzab itu dikalahno satu barokah bodonine Nu'aim bin Mas'ud As-Saqafi niku. Kedua barokah angin. Nah, ketiga sing go jangka pendek mergo ana napa? Ana Khandaq. Ya, jadi penting wa makaru wa makarallah wa wa khairul makir. Jadi makruh penting. Lah teng mriki termasuk disahno iku wong lanang bodoni bojone. Lha iku aku ora wani. Karena sudah pinter. Nggih mboten usah napa? Pinter iki bodoni. Kak misale kira di dhuwit ngomong piye? Lagi latihan ikhlas ngono kuwi. Oh, iya. Ya nek ra di dhuwit muni zuhud. Kita warai ya carane bodoni sing islami, bodoni tapi islami. Ana ulama ku kelangan barang. Deleng-eling iku ora eling-eling. Terus dekne salat. Biasane nak salat ku setan ngridu aku terus ngelingno. Salat terus eling. Tapi kanggo apa? Salat. Ke salat tu senane ngridu pas apa? Setan senane ngridu pas. Jadi ternyata setan itu iso diakali. Jadi ulama itu udah sering. Terus nomor loro itu nafsu, tahrirun nafsi. Nah, cara Syekh Abdul Haddad bahasanya tahrirun nafsi. Tapi beliau juga menginduk pendapat Imam Ghazali karena beliau juga jujur cerita itu dari kitab Ihya. Kowe nak memaksa dirimu gak maksiat ila mautika atau misalnya siti nasanatan, mesti nafsumu menolak. Misalnya sing ngarepku kabeh gak oleh ngopi setahun, gak oleh delok wong ayu swidak tahun. Kan mesti berontak. Gak oleh delok wong ayu swidak tahun kan berontak. Tapi kon bodoni. Pokoknya dina iki ra maksiat. Berarti ra maksiat isak sampai subuh. Engko subuh bodoni neh. Subuh ora maksiat nganti asar, nganti maghrib. Ra gelem mergo sawangane mok sedilo. Ketoke ora iso nglakoni. Iki mau cerita. Jadi tahrirun nafsi ku bagian dari bodoni sing napa? Islami. Ya saiki kan meh maghrib, sakulah ra maksiat nganti subuh kan enteng. Mok 12 jam. Engko subuh dibodoni neh, pokoke aja maksiat nganti maghrib. Kak terus enteng. Jajal nafsumu omongi gak maksiat nganti gak leh nganti swidak tahun nganti. Kak agak gelem. Lah mulane hadis uga sahih ora wong kon bayangno ikmal di dunya ka annaka taisu abadan wa mali akhirati ka annaka tamutu khoda. Jadi bayangno sesuk mati. Terus lah ya oke bayangno sesuk mati berarti kan butuh taat 12 jam. Jebule sesuk ora mati. Bakat ra saleh, getun ora maksiat. Dan gak bakat wali apa? Gak bakat apa? Wali. Ya niki mugi barokah pokoke niki cerita. Ya dadi wau nggih bodoni sing nate dialami sinten? Nabi Ibrahim niku sing paling barokah. Lam yakdib Ibrahimu illa salasa kadzabatin. Dawuh Kanjeng Nabi. Kulluhunna fillah. Sebagian riwayat kulluha fillah. Jadi Ibrahim ra tau bodoni kecuali 3 hal sing kabeh krana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ku nunjukno nak cara Mbah Mun nunjukno wong Islam kudu cerdas. Wong Nabi Ibrahim sing tawakal ya rodok-rodok bodoni. Mergo nak muni bojo kan problem. Berarti diapano? Dipateni. Tapi nak muni ipe dihormati. Lah ya mulane ana wong anut Nabi terus lugu iku ya ora pati anut Nabi nek cara Mbah Mun. Mergo Nabi ya diperhitungan apa duwe napa? Terus kedua sing paling barokah niku peristiwane Nu'aim bin Mas'ud. Dadi dekne iku ngomong ning wong Nasrani kudu perang saiki, mumpung Muhammad lengah. Mene saiki dina Setu. Tapi wong Yahudi ra ngaragel pancen ora pati niat. Nglawan Muhammad ora pati niat. Mergo Nu'aim wis ngerti nek Setu-setu wong Yahudi mesti ra ngarah gelem. Buaran wong Yahudi diomongi delok wong Nasrani ra ngregani kuwe. Engko pen perang kok dina
Dadi walhasil digawe konflik internal apa digawe napa? Lah iki bab iki wae kula cerita sanad soal bodho niku wis watak lah dadi aja ngonang terus kowe dalil dawuh Gus Pak bodho niku oleh wah kowe muni ngono malah aku muni dawuh Kanjeng Nabi malah panjang. Ya monggo Al-Fatihah.